Zaman saiki kowe menemukan perbedaan kowe tipis nemen lho Kanca Batir. Maksudnya? Tipise pimenteng. Wong apik karo wong alas saiki bedane tipis nemen. Pimen kowe. Anggur gemien. Iya. Sing arane preman genah preman katon wujude ya preman tingkah lakune ya kaya preman. Iya. Zaman biyen ke preman katone gede dhuwur rambutnya gondrong kaya dalange ya. Iya, brangasan. Brangasan raine abang, matane abang, tatone ya ning kene. Apa kowe? Tatone wit-witan ngene yo. Nganti oyode tembus ngene iki. Itu oyot. Kowe kampret. Iya. Tapi angger zaman saiki akeh wong sing katone preman jebule ning omah ngopeni anak yatim piatu karo fakir miskin akeh nemen. Wah. Padahal wujude preman, wujude kaya bajingan. Tapi hatine Hello Kitty jebule. Persis Lutful kayak. Oh iya ya selentang. Tapi kualik Pimen. wong sing katone alim, katone pinter, dandanane rapi, dandanane bersih, rambutnya klimis, dasinan, jebule mbadoki duwite rakyat, mbadoki duwite negara. Wow.